Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sami sareng-sareng bersyukuri nikmat kala wau lan mugi-mugi yen kita sami ngaos menika termasuk dipencatet dening Allah minangka salah setunggalipun bentuk syukur kula panjenengan dumateng nikmatipun Allah kala wau, sehingga kula panjenengan saged nampi pinten-pinten tambahan kenikmatan ingkang langkung agung saking ngarsanipun Allah, utaminipun kenikmatan arupi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hassan al-bi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Fahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dibicara niki masalah hasil utawi natijah buah saking amal amal sae menika natijah buah saking suasana kerohanian ingkang sae. Suasana kerohanian ingkang sae menika muncul saking lungguhe hati. Tahakkuk fi maqamatil inzal, tegese manggone ati, lungguhe ati niku pancen manggen ten posisi sing bener. Nalika wong niku posisine ati niku posisi dadi kawulane Allah. Lan niku dirasakno tenan. Iku mungkin mesti muncul suasana-suasana ati sing ngerasa jadi kawula, ngerasa dicukupi Gusti Allah, ngerasa diperintah Allah, ngerasa
diuji Allah, ngerasa dihawasi Allah, ngerasa niku namanya ahwal. Rasa-rasa sing tumbuh, sing muncule rasa niki muncule bener, niku mungkin muncule tumindak, niku nggih bener. Nek sing ahwal tengah ati niku rasane kok rasa ternyuh terharu krana atase aku wong elek gembel. Ora roh apa-apa karo Gusti Allah kok diparingi iso dadi wong mukmin, yo iso ibadah ternyuh. Iki mengke tumindak sing jaba nggih terus. Enten rasa tawadhu, tumindak tawadhu mboten kemelat malah sing kathah terus sering nangis. Nek sing enten niku krana piyambake ngrasa dadi kawula, namine makom kawula niku dirasakne tenan. Banjur piyambake rumangsa tidak mampu. Hal sing muncul niku hale ati nggih, tingkah ati niku ngrasa mboten mampu memenuhi posisi kehambaan iku. Nah niku mungkin kadang-kadang sing muncul getun, ngrasa gak mungkin aku iso nyukupi apa istilahnya mengimbangi nikmat sing diparingi Allah. Terus perintahnya sakmono akeh, kok aku sing tak lakonake sakmene. Lah niku muncul rasa wedi. Rasa wedi sing wedine wedi tapi terus muncul semangat untuk melakukan nambeli napa sing kurang. Mila dipun dawaken Sahibul Athaillah, husnul a'mal nataiju husnil ahwal. Wa husnul ahwal minat tahaqquq fi maqamatil inzal. Husnul a'mali utawi baguse pira-pira tumindak lakone menungso iku nata iju husnul ahwal, dadi buahe hasile baguse pira-pira hal, pira-pira situasi kondisine ati. Wa husnul ahwal utawi baguse tingkae kerohanian iku minat tahaqquq saking oleh nyatakno fi maqamatil inzal ing dalem pira-pira kedudukan temurun niku cara pena omong dipanggono ndek endi njur dheke purun lungguh teng riku. Ibarate kula panjenengan niki kaya tamu ngoten karo sing rumah dikongkon lungguh teng pundi gelem terus lungguh manis, duduk manis. Di situ maka akan tumbuh kesadaran bahwa saya berada di sini, tugas saya apa. Karena tahu tugas, maka dia akan melaksanakan tugas itu dengan baik. Lainnya uang niku wis tidak tahu posisi. Watase ndeke wong ngomong ora pate iso. Semanten-ngoten ngoyok. Eneke rumangsa iso, njur ngoyok tugas. Tugasnya pengen jadi MC. Iku mau upama dhek maksa tumindak dadi MC ngelek dadi. Gitu nggih. Mane piyambake posisine kali Allah taala diinzalna, diturunna tengene posisi dadi petani. Terus dhek bener dadi petani. Sebenarnya piyambake sadar betul bahwa posisi pertanian yang dia terima itu adalah dari Allah. Terus piyambake purun nglungguhi niku. Wong Jawa ngarani nrimo ing tandum niku. Nglenggono. Iku mengke terus enten suasana gairah. Gairah nrimo tani iki penting. Banjur piyambake gadah rancangan-rancangan piyambake pertanian iku manfaat. Lah dari situ muncul pekerjaan pertanian yang bermutu, husnul a'mal. Pekerjaan yang bermutu itu muncul dari suasana batin yang bermutu. Suasana batin yang bermutu itu muncul dari kelungguhan yang dilunggui dengan baik pula. Husnul amali utawi baguse pira-pira tumindak iku taufiatuha oleh bisa nuhoni amal bima kelawan barang ya dibukang wajib apa malah kedue amal min surutin. Katane saking pira-pira syarat wa adabi ubudiyatin lan pira-pira tata kramane ngibadah lillahi krana Allah taala. Lah litolabi hadzin ajilin ora krana nyuprih bagian ajilin kang gigi
wala thawabin ajilin lan ora krana numprih piwales ganjaran kang arep teka. Niku definisine husnul amal. Jadi sing darane husnul amal dalam hal kerohanian ibadah niku napa? Nomor 1 tumindake niku sesuai, cocok, matuk kalih syarat rukun sing dipun ditetepne. Senajan sampean sing penting eling, iso eling teng Allah. Eling teng Allah, zikir terus. Tapi wong Allah kan nggih merintah kon salat barang. Ya senajan intine salat niku nggih zikir. Tapi kan Allah pun paring dawuh lek aqimis sholata li dzikri. Tegese enten perintah salat. Berarti salat itu kudu dilakoni. Nah, salat itu akan menjadi amal yang baik, akan menjadi husnul amal, akan menjadi dinamakan baik amalan itu apabila syarat rukunnya salat dipenuhi. Itu jenenge salat sing sah. Napa cukup niku ditambahi malih tata krama kehambaan itu muncul juga. Jadi lek namung syarat rukune tok sing muncul, iku nek bahasane wong sakniki namanya terjebak napa legal formal. Legal sah, formal, forme bener. Secara syarat rukun kadang-kadang nun sewu sakniki niku ibadah poso pamane. Lah, ngati-ati sampai ulek-ulek irunge gak wani. Iku cara legal formale jare lek sampai kebablasan batal poso. Niku jenenge piyambake berusaha untuk taufiyah bima yajibulah, memenuhi apa yang diwajibkan untuk pekerjaan puasa itu. Masuk anu kuping kebablasan gak wani. Kadang-kadang kemu ae gak wani mergo kuwatir katutan banyu. Dari segi ini sudah benar namanya separuh. Mestinya kalau ingin dinamakan puasa itu baik, maka harus memenuhi kriteria yang kedua. Napa? Memenuhi adabi ubudiyatin lillah. Tata kramane kehambaan untuk Allah. Puasa itu untuk apa? Hikmahnya apa? Itu harus terpenuhi. Bukan untuk mencari bagian-bagian sederhana, bagian-bagian yang sangat apa istilahnya. Sesuatu yang sebenarnya bukan jadi tujuan asli. Tujuan aslinya Allah nih. Nah, kaya pemane lek poso aku oleh jaminan. Mergo ning kantorku kuwi kabeh do poso, kok aku gak melok poso lak wayah buka aku isin. Nah aku melok poso lak melok buka bersama kok pantes. Niku jenenge hadzin ajilin. Bagiane ati, bagiane nafsu sing segera bisa dinikmati. Atau dia mau beramal itu motivasinya tidak tata kramane kehambaan, tapi justru dia ingin semacam nuntut Gusti Allah. Aku tak poso. Omben aku tak nagih ganjarane. Niku jenenge tata krama ubudiyahe mboten muncul. Nek ngoten niku jenenge dereng sampai pada tingkat husnul amal. Dereng sampai pada tingkat husnul amal mergo dereng dumugi taufiyah. Dereng dumugi tenggene pemenuhan. Pemenuhan tenggene kewajiban syarat rukun lan tata krama. Dan niku husnul amal. Lajeng ngoten malih istilah husnul ahwal. Husnul amal niki muncule karena enten bibit husnul ahwal. Nah, husnul ahwal niku napa? Ahwal niku nuansa hati, suasana batin. Suasana batin yang melingkupi ketika bekerja itu rasanya kayak apa? Nah, wa husnul ahwal utawi tingkah sing bagus. Tingkah kuwi diarani bagus kuwi iku antakuna arep yen to ana apa ahwal. Ana iku salimatan selamat. Minal ilali saking pira-pira penyakit sing nyelewengno rasa. Wa ta'awi lan pira-pira pengakuan-pengakuan. Wa ta'awi lan pira-pira pengakuan-pengakuan mausumatan tur ditandai. Jadi nomor loro di samping selamat sangka pengakuan-pengakuan lan penyakit ati, di samping niku hal suasana niku mausumatan ditandai bisi mati sidki kelawan tanda-tanda kejujuran. Tanda-tanda kejujuran.
Pun. Jadi ahwal niku mboten oleh namung ngaku-ngaku digawe-gawe diomong-omongne. Wong ahwal niku sakjane soal rasa kok nggih. Ahwal niku soal rasa. Jadi krana niku soal rasa, nggih mboten nek digawe-gawe. Napa sampean saged ora pedesen terus ngaku-ngaku pedes, etok-etok pedes ngoten ya. Sak pinter-pintere wong etok-etok pedes apa enggak mek ngeses tok. Dan itu sebenarnya enggak ada apa-apanya. Makanya akhirnya jenengan ningali pokoknya tentang jadi apa? Jadi pemeran film atau pemeran sinetron. Niku lek etok-etok pinter semakin sempurna, maka pasti dia akan berusaha untuk istilahnya apa? Melebur diri masuk dalam perannya itu. Lek perlu nuwun sewu, kaya kula ngeten iki jadi bintang film atau jadi apa pemeran sandiwara napa. Lah nika kula dipacaki kali sutradara kok dadi apa Sunan Kalijaga. Selama sing jenenge rasane Imron niku tesih enten, lan Imron niku duduk Sunan Kalijaga. Wis to, kula peksa ritek dadi Sunan Kalijaga panggah ketok Imron. Panggah ketok Imron asline. Lah, lha sing pemeran sing apik tenan niku Imrone ilang. Sing ketok Sunan Kalijaga ibarate. Sampai lah niku mboten saged digawe-gawe mboten saged. Lek pancen kula pas di syuting niku kok terus sing teka rasa kula niku dudu ras aku ki dudu Imron, aku Sunan Kalijaga. Niku rasa digawe-gawe metu dhewe omongane Sunan Kalijaga. Otomatis. Jenengan kok rasane pas ngadepi bojo niku krasa dadi pemimpin rumah tangga, mesti omongan sampean niku mesti komando. Ngene. Tapi justru ketika hal sampean ketika ngadepi bojo niku rumangsa wong sing utang budi karo wong wedok. Mergo aku iso ngene iki mergo jasane wong wedok, yang tumbuh adalah rasa kemanjaan. Hal yang tumbuh adalah kemanjaan kepada sang istri. Kaya-kaya iki nek ana bojone gak lengkap. Nah, niku mesti kok niku. Mboten nek dikae-kae. Sampeyan terus etok-etok manja padahal jero sampeyan jengkel gak iso. Mboten iso niku. Sami kalih niki soal hubungan kalih Allah. Ibadah dumateng Allah yang ngoten. Hal suasana panjenengan sing kula gambar kau ternyu terus apa merasa bahwa sama dekat dengan Allah itu. Niku digawe etok-etok dekat itu gak iso. Wis to sampean mrek-mrek lek salat sampai khusyuk ndungkluk sampai nusa lek sendakep ngiwa sampai kaya buta cakil mengkrek. Ngoten. Mboten iso khusyuk. Mboten saged digawe-gawe. Ya. Hal sing bener niku hal sing selamat dari gawe-gawe, selamat dari campuran-campuran rasa selain rasa ibadah. Niku jenis hal sing bener. Dan itu harus jujur, harus ada bukti-bukti mausumatun bisimatid sidiki. Harus ada stempel yang kuat bahwa itu jujur, bener. Pancen wong iku nangis ngono kuwi pancen ditarung tenan. Gak kena digawe-gawe. Nah, mun ngoten niku ora kok lebah sing apa sing nganu akeh wong ahli tasawuf itu mengkhusuk-khusukan diri tetap rasanya akan konangan. Karena apa? Sidqunnya, kejujuran rasanya itu enggak terpenuhi. Sampeyan pun nek nun salah elek-elekan mawon lah. Nek wong ora fasih terus difasih-fasih nang ngoten malah ketok wadine kok. Karepe arep koyo sing kiai tenan itu malah keplecok sangkeme. Subhanahu wa ta'ala terus subhanallah. Nggih, kadang-kadang kan nganu napa? Ketara ngoten. Kepengin fasih assalamualaikum karo assalamualaikum ngoten. Niku mergo asale memaksa-maksa bahwa sebenarnya dia sendiri terhadap salam itu tidak menghayati gitu. Tapi dia ingin berusaha untuk seakan-akan menghayati salam itu. Nah, akhirnya malah keblijuk-blijuk. Dan ketara, siapa nyanyi mawon. Bila nyanyi ini ku enten halnya. Ketika nyanyi itu ada hal, kaitan antara hati si penyanyi dengan apa yang dinyanyikan. Itu kok ada hal yang benar, yang jujur. Ini ku otomatis. Nyanyi itu walaupun sederhana syairnya,
Tapi ketika itu dihayati betul, akan ada kekuatan baru. Kekuatan nuansa nyanyi itu menjadi kelihatan. Jenengan ngrungokne ya marem. Mula nuwun sewu contoh mawon jan iki contoh. Enek lagu sing dinyanyekno ngene Bu Elvi Sukaisih. Bu Elvi Sukaisih tahu bagaimana memasuki hal di dalam nyanyi itu. Ngene kaya 7 sumur niku ya. Bagaimana mandi 7 sumur keramat macam-macam niku gambarane wong wedok sing disia-sia wong lanang. Lha niku sing nyanyi bocah nom pencelekan. Sing nuansa hatine hale atine niku blas urung tau rasane dikamplengi bojo. Urung tau diseneni bojo. Bayangne tok ora iso. Niku nyanyi niku ya padha ora enak dirungokne. Niku contoh sing biasa jenengan alami lah, jenengan alam. Sami mawon ngene jenengan enten tamu. Tamu niku menyopan-nyopankan diri dengan sopan betulan. Niku ketara kok. Menyopan-nyopankan diri dengan sopan betulan niku ketawis. Lek memang dasare wong betul-betul hatinya sopan, niku rasa digawe-gawe omongane keliru ritak ketok sopane. Nggih nggih. Tapi lek sing menyopan-nyopankan diri senajan wis teteh jlentreh. Nggih, teteh jlentreh. Niku agak ketara mawon nek digawe-gawe. Ketara niku. Niku jenenge hal. Lah, dalam hal ibadah ngoten, ibadah niku lek hale betul, halnya itu betul, maka kekhusyukan yang tumbuh dalam kenyataan yang wadak bisa dilihat, itu juga ketara. Itu pasti. Kekhusyukan mesti muncul dewi. Keinginan dan semangat menjaga diri jangan sampai melenceng dari syarat rukun juga otomatis. Dia tidak bisa semena-mena terus sembrono terus apa ini gak karepe dhewe terus gak ngereken karo tatanan syariat mboten wani. Niku sing gak wani melanggar tatanan syariat itu namanya husnul amal. Ketika nandani apa yang diperintahkan syariat itu dia lakukan dengan penuh rasa kehambaan. Nah itu namanya husnul ahwal. Nah itu munculnya dari mana? Dari tahakkuk fi maqamatil inzal. Nah, napa ta tahakkuk fi maqamatil inzal niku? Wa tahakkuku utawi sing diarani nyatakaken fi maqamatil inzal ing dalam pira-pira derajat penurunan. Derajat penurunan itu ya. Artinya maqamatil inzal niku tegese kula sampeyan iki diduduk niku Gusti Allah teng pundi, ngoten. Nah, dalam kedudukan yang ditentukan Allah itu kita makomi betul, kita lunggui tenan. Itu namanya at-tahakkuk fi maqamatil inzal. Dan apa itu? Huwa utawi at-tahakkuk iku irtiwaul qalbi oleh ngerasa segere ati, ngerasa seger bima kelawan barang yunzilu kang manggoaken hu ing mas sapa sing manggoaken al haqqu Allah hu ing qalbu yunzilu manggoaken hu ing qalbu sapa sing manggono al haqqu Allah Subhanahu wa taala dipanggoaken fihi ing dalem ma. Jadi dia ditempatkan di mana saja oleh Allah. Dia benar-benar merasa segar, merasa nyaman, sama sekali nggak ada semacam penolakan, nggak alergi. Terus wong ijit pantesin yang dhuwur kloso pandan, jur dikai lengok lentik campur jahe, ngerasa nyaman, dia tidak menolak. Ambil jahe kula mboten cocok, ora tahu ngono, rasa ngono kuwi gak metu. Ketika dia diberi kedudukan oleh Allah sebagai kiai itu, dia betul-betul menikmati kedudukan kiai itu. Itu jeneng at-tahakkuk di maqamatil inzal. Nah, dia dikai kedudukan jadi sahabat, dia berperan betul di dalam kesahabatannya itu, dan dia menikmati posisi itu. Itu jenenge irtiwa. Rasa seger dengan apapun yang diturunkan Allah kepada dia. Dia menduduki apapun. Dia tidak pernah ada, cara bahasa kedokterannya alergi itu, nggak ditolak. Manggon yang suhu dingin juga menikmati kedinginan, manggon yang suhu panas juga menikmati kepanasan. Manggon jadi wong gembel, ya menikmati kegembelan, manggon jadi wong
sing unju mulya juga menikmati keunjuan itu. Seger. Nah, dari segernya itu pasti akan tumbuh pola berpikir, pola rasa sing bener, pola rasa sing bener menumbuhkan pola kerja yang bener. Ya nek sampean jegur sawah wis rasane ora enak. Bediding kademen sampean pengen sing anget. Lah apa ya iso metu nikmate jegur sawah. Lah nek ning jegur sawah wis ora krasa penak, ati gak srek. Apa ya iso ngetokne tumandang macul sing bener. Bukan ngoten to nggih. Lah wong niku iso macul bener niku lek piyambake ngerti duwe rasa hal ning gone pemaculan itu yang bener juga. Lah muncule rasa pemaculan sing bener karena pancen wis alame. Pancen alam kuwi alam macul. Malah swali lek ora macul gak penak kabeh. Kan nek gak macul gak penak kabeh. Wis ibu-ibu kulino esuk-esuk angger tangi turu wis langsung nyumet kompor gaweno kopi garwane nyiapno sarapane kok ndelalah garwane niki lunga rada suwe apa penataran apa piye ngoten. Lha niku iki kelawang kelawung. Krana mboten apa? Maqamatil inzale dereng teka. Belum terbiasa menduduki suasana kelawang kelawung ngoten niku. Ngoten. Ya akhirnya malah bingung iki sing bisa kerjaane terus apa? Lah niku wis kerjaan oleh kabeh. Ngoten. Kemudian itu zaman jajal. Niki mungkin jenengan siam nggih. Siam. Terus siam. Gimana? Enten tiyang siam 40 dina. Wah, niki mungkin terus dek entek-entekan mara karo kiai ini dikongkon ngenteki mergo ngebleng sedina sungi wiridan terus bariku terus bebas gak ada tugas. Niku bareng ngebleng mah oleng iso mencret, iso murus, iso macam-macam reaksi dari belum ada at-tahaqquk bila maqamatil inzal. Niku saged terjadi ngoten niku. Kata sangat mungkin jenengan sok ngeluh ya. Ngeluh nek jen umpamane nek pas bulan Ramadan ya, pas bulan Ramadan tanggal 1 sampai tanggal 30 traweh terus ben bareng isya ya, traweh terus. Ora keterak riyaya takbir ya. Ya takbir. Mungkin sampean malam kedua, hari raya malam yang kedua. Niku sampean gak genah sing dikerjakne apa wis ora genah. Iya tak? Lha niki sedaya ngalami ta ngoten niku. Kenapa terjadi gak genah niku gak apa? Mergo dereng ada inzal baru, ada posisi baru yang diberikan Allah yang sampean belum sesuai dengan suasana baru itu, dereng tahakkuk namanya. Ketika belum tahakkuk, maka belum ada hal yang pantas ini apa belum ada sehingga apa yang dikerjakan pun setengah-setengah kabeh. Upama ndelok TV ya ora srek, wis ngono-ngono iku wae upama. Dadi niku kayak kabeh mboten penak kabeh. Mula kula panjenengan nek ditakoki nyapa to, ibadah iki kok angel men. Mergo pancen dereng tahakkuk ning gone posisi keibadahan. Belum ada semacam kecocokan rasa, kecocokan situasi kondisi yang pas dengan ibadah itu sehingga belum tumbuh suasana hati ngerasa nikmat dengan ibadah sehingga pelaksanaan ibadah pun akhirnya nuwun sewu etek-gleng. Wong Jawa ngarani etek-gleng, selim apa nih istilahnya? Sak-sake gitu. Angger ae pokoke. Alah sing penting wis tolak sumpah ngoten. Nah, mila nuwun sewu nek ajeng wangsul teng kene analisa ayat nggih. Mesti napa perintah niku ada perintah poso itu mesti panggilan awal mesti soal iman dulu ya ayyuhalladzina amanu eleng-eleng wong sing padha iman itu artinya Allah menggiring supaya yang dipanggil itu sadar dulu posisiku itu posisi iman ayo aku wong iman ya betul berkena panggilan wong sing iman dadi sing asare gak patek sadar-sadar lek ndek iman oh iya aku iman ora ya oh iman ya lha niku sekali langsung, oh iya aku iman, itu mulai enten rasa tahakkuk. Nah, ketika sudah ada tahakkuk dia bahwa dia seorang mukmin, maka muncul rasa bahwa saya ini hamba Allah. Nah, nek muncul rasa hamba Allah langsung biar 3 instruksi, kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Seliramu kabeh dikongkon poso saiki. Mergo sing disi-disi ya poso. Loh, nggih ta ngoten.
Niku orang yang mana? Kenapa? Oh, iya ya tiba aku iki kawula, nek kawula tukang poso nggih. Masyaallah alhamdulillah matur nuwun Gusti jenengan elingno nggih ngoten. Bunga. Dielingno dikon poso niku bunga. Lah nalika bunga ketekan perintah poso, maka sudah barang tentu dia akan menyelenggarakan puasa itu memenuhi kriteria puasa yang benar. Syarat rukunnya puasa itu mesti dipenuhi. Perasaan puasanya tidak jadi beban, tapi menjadi suatu kehormatan. Mula nek jenengan hubungne malih berkaitan kali bulan Ramadan, Kanjeng Nabi nate dawuh, "Man fariha bi dukhuli Ramadan, dakhala jannah." Sapa wong sing bunga kelawan tekane Ramadan mesti mlebu swarga. Kenapa kok disebut fariha? Fariha itu sebenarnya hal niku. Suasana batin yang tumbuh. Halnya tumbuh bunga karena bulan Ramadan, ya mesti mlebu swarga. Gitu nggih? Ini otomatis. Ketika dia bunga, maka dia akan tumbuh rasa-rasa kehambaan yang luar biasa, maka akan tumbuh semangat beramal, semangat menindakne napa sing disenengi Allah. Mun barang tentu dia akan masuk kepada wilayah surga. Termasuk malih nek dicontone maqamat inzal sing dicontone iki niku min maqamatil ulum. Termasuk napa to sing disediakne Allah sing diturunke Allah tenggene seorang hamba yang terkait dengan soal maqamat niku maqamatil ulum wal ma'arif. Ketika dia sudah mengadakan suluk usaha proses perjalanan menuju ke Allah niku mungkin pada posisi-posisi titik-titik tertentu dia akan masuk dalam maqamatil inzal niku di antaranya al ulum wal ma'arif. Dia akan diberi banyak ilmu oleh Allah, pengetahuan-pengetahuan baru yang sama sekali belum pernah dialami bahkan didengar, atau pengalaman-pengalaman baru yang sama sekali dia belum pernah merasakan. Nah, dari situ nanti akan muncul keyakinan. Ilmunya tidak hanya sekedar ilmu jarene, tidak ada sekedar ilmu kabare, tidak hanya sekedar jari-jarine wong poso iki oleh ganjaran. Ganjaran iki nyenengno, ora ngono, tapi roh tenan, krasa tenan, lek ngibadah poso niku nikmat niku ora jarene. Ini nikmat tenan. Malah kadang-kadang nek saking tenggelamnya dimasuk dalam wilayah nikmatnya Ramadan sampai dia pun tidak mampu berkata-kata lagi. Wong nek kadung ketenggengen roh delok sinetron tersanjung. Sing ora barbar lakone ora khatam-khatam. Pas tenggelam di dalam keharuan delok nasibe si Indah cilik ditinggal bapak Rabi. Mbak Yu, niki. Ya sing sepuh-sepuhnya ora paham, Kiai Nom kaya kula iki paham. Indah cilik tinggal Rabi bapak itu ora nemen. Ketika sampean terharu dengan itu, pun pun mboten kober, ngomongno liyane wis ora kober. Dibungok anake, "Bu, pipis salah ben ngompol, wis ora ngeken wis." Lho saestu niku. Nek delok guyune kok enek sing kulino ngono. Saking asike. Di dalam apa yang dia ketahui. Niku jenenge maqamatil inzal niku wau. Apa? Nggih maqamatil inzal niku wau. Dia naruh di situ. Maka dia seakan-akan tahu betul, merasa betul, ikut susah betul, melok bingung tenan. Nalika enek indah cilik, indah gede, enek indah palsu, enek tante Amerika, enek macam-macam. Oh, di situ lah apa lho padha ndeloke. Ini luar biasa niku, Pak. Tapi begitu pula ketika kita melihat sandiwara ketuhanan ini. Ya, sinetron ketuhanan dalam kehidupan sehari sebenarnya persis seperti itu. Ketika kita masuk dalam porsi diberi blak oleh Allah, diberi tontonan ilmu wal ma'arif ibaratnya layar TV lah ya. Layar TV kehidupan yang kita rasakan melalui mata hati itu, ketika kita tenggelam bagaimana nikmatnya ibadah. Mboten enten liyane pun mboten enten. Karena di situ sudah tidak ada keraguan, tidak ada apa istilahnya inget-ingetan untuk tidak percaya, itu enggak ada. Ana karek muni iya pancen wis ngono tok. Karek pancen ngono tok.
Heeh, ribae. Ngono tok wis gak iso gak muni gak ngono. Akhirnya kena ganggih ngono. Ketika muni ganggih kan budal. Akhirnya ibadah itu dadi enteng. Mergo sebelum budal wis nggih. Lah nek kula sampean kan wis salat ning urung nggih. Jadi salatnya tolak-tolak golek nggih sing liyane. Lah niku persoalane. Dadi gak nikmat. Ngoten. Baru miyen niku enten lek Pak Yai. Kula riyen ngaji imriti teng abah kula. Abah kula nate ndongeng gitu. Wah nek ngene ngaji imriti kan niku. Fa usribat makna dhamiri sya'ni, fa uribat filhani bil alhani. Nggih. Wong sing belajar ngrasakno dhamir sya'an. Dhamir sya'an niku intine la ilaha illallah niku dhamir sya'an. Dhamir niku simpenan, sya'an niku tingkah. Tingkah sing tersimpan teng jero ati niku dinikmati betul. Nggih. Niku akhirnya fa usribat makna dhamir sya'an itu diminum. Dhamir sya'annya diminum. Maka ketika dhamir sya'an itu diminum, maka dia pun mulai tergerak-gerak, menari-nari. Fa'uribat filhani, maka dia akan menari-nari, tergoncang-goncang, glonyoran di dalam toko penjual minuman keras. Ning gone bar, ning gone pub, ning gone kafe sing dodol bur, dodol macam-macam, dia pesen di situ terus minum 2 sloki, 3 sloki wis mulai glewar, wis mulai ngono. Mulai mendem. Nah, ketika mendem gerakan-gerakannya itu fa usribat mana filhani bil alhani. Dia di toko penjual minuman itu dia akan ngomong dengan alhan. Alhan ini omongan sing pelo-pelo. Mergo setengah mendem. Terus kalih abah kula dikei idunge kan enek kiai sing mendem dhamir sya'an. Ora mendem bir, ora mendem marak, tapi mendem dhamir sya'an. Mendem isine la ilaha illallah. Niku wis pelo. Ngumami tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lha terus enten wong bungok-bungok. Hi, jarane bedal niku lho nerai pager iki ngoten. Ya krungu sri-sri gak paham wis alhan wis pelo kabeh wisan. Wis akhirnya ndelior gak krasa. Jerone tetep muni la ilaha illallah, cangkeme ngalih. Didenda, cek lah, didenda, cek lah, lu sampai awan, kadung mendem kok, nggih. Tak ngoten. Kadang-kadang mau niku kadung mendem niku ngomong gak sadar kok. Lah apa sing iso mendemno niku namung bir, namung arak niku kan namung teknis mawon. Ketika minuman keras itu nerak susunan saraf, ketika susunan saraf lalu tidak berfungsi, maka omongan pun tidak terkendali oleh saraf. Jadi wong mendem. Nah, coba lek dhamir sya'an niku sama nombe tenan. Ketika dhamir sya'an tahakkuk bil inzal berupa minuman yang disusukan Allah, berupa ilmu, pengetahuan, pengalaman, rasa di dalam ibadah itu masuk dalam saraf sampean. Salat niku ora ilmu apa-apa. Jadi itu bukan sesuatu yang mustahil. Jadi lek sama anak cerita Sayyidina Ali niku salat napa nate kenging panah ya. Ada pasar celep teng sukune. Iku dijabut sakit. Sik aku tak salat sik. Bangsa pun salat dijabut niku malah mboten krasa. Loh, masak bisa kok masak bisa. Lho sakniki buktine wong kathah kok. Bocah mendem sing wis kliwat. Niku ngosel-ngosel pinggir kalan niku gak krasa tangi-tangi wis esuk kok. Bisa terjadi kan? Artinya kejadiannya itu bisa sama walaupun pemicu awalnya gak sama. Artinya podo-podo mendeme. Cuma sing dienggo mendem enek sing halal, mulya, enek sing mendem ino. Lah karek ngalih ngono kok do gak gelem. Ngene nuwun sewu kula nate nggih guyu mawon enten sing do sambat soal narkoba, putau, sabu-sabu, minuman keras ora usah dipaidu. Pancen asline ngono kabeh wong itu kepengin mendem. Ya saiki ayo do ngalih to, mendem tapi aja mendem bir. Aja mendem bir, aja mendem sabu-sabu, aja mendem narkoba. Ayo mendem inzale Allah. Ayo engko lek gak lurus uripmu ketokan drijiku. Lek gak tak delikno sik. Lha kok saestu niki jenengan bingung niku mergo mendem urung tenanan. Wong niku pun mendem tenanan wis ora apa-apa kok.
wong mendem sampean ngandel sampean duwe kanca sing tukang mendem tak koki. Sok mendul ngamuk-ngamuk metai sembarang. Niku jarang mendem niku, nek setengah mendem. Nah, nek sing mendem tenan malah pun mboten ora napa-napa. Ngomeng macem-macem mboten sadar. Sampeyan tingali wong salat niku lek dipikir ngoten jane wong salat iki persis wong mendem. Jengkang jengking lemah diambungi. Bapak ngadeg nomor jengking, bloyor ngadeg nah, bloyor jengking ngambung lungguh jengking. Niku lak bentuk-bentuk sing ora umum wong urip to. Gerakan wong urip kan mboten model salat ngoten niku. Gerakan sing dilakoni wong salat niku ora umum. Mergo niku gambarane wong mendem. Nek sampean mendeme tok ya panggah. Ya iso jurus mabuk itu bisa, tapi ya tetap sadar. Mboten nikmat. Lah sing nikmat tenan nggih sing sampai mendem tenan. Coba dinikmati betul sampai sarafmu tidak berfungsi. Sampai pendengaranmu ada tapi tidak mempengaruhi hatimu, tidak mempengaruhi akalmu. Yang ada hanyalah kepasrahan total di hadapan Allah. Meminum pemirsaan ini. Itu namanya at-tahaqquq bimaqamatil inzal. Akan tumbuh rasa-rasa baru, gelayar. Tapi ini juga sesuai terkendali. Lek mendem sing bener sesuai terkendali. Ngoten. Nek wong mendem nek sing nunggoni sing jamin nek mesti dituntun lagi. Jenenge nek mendem krana Gusti Allah, niku dituntun nek Gusti Allah ta. Saya itu nanti bang mendem duit. Sing diomongin duit ae. Sembarang duit. Sampai dia anak wedok arep dadekne duit. Lah pun pol-polan ta niki. Mumpun ngoten niku pun monggo lah, mboten usah dipaido. Wong mendem-mendem niku ya ben wong pancen wayahe mendem. Tapi monggo sakniki disadari, dicoba lah. Sing kanca-kanca sing kulino mendem niku, nggo lha timbang kowe mendem bir ya larang. Tuku ta niku. Lha nek ombenan tanpa tuku lan ora usah nganggo gelas wis iso diombe ya. Karena apa? Setiap orang diberi kesempatan itu yang namanya fitrah. Alat untuk ngombe diberi. Dan sumber birnya itu ada terus. Jangan kowe iso ora. Nah, niku monggo lek saged monggo jenengan. Dadi sakjane lek dipikir jare wong mendem ngombe bir karo mendem salat niku padha bentuke. Hukume sing ora padha. Hukume gak padha. Lek mendem bir niku ina, hukume haram, lek mendem salat niku mulya, kate hukume wajib lek salat fardu. Ya ngoten. Bisa sunat, bisa wajib lah ya tetep nggih. Dan iku sedaya sakjane kan saged mawon diego amri sedaya niki merata. Artinya merata menjadi kesepakatan bareng-bareng, budaya berubah. Akhirnya wong Indonesia niki mendem salat kabeh apik niki mengketen celomet ngomongnya, tapi ten celomete nyenengno. Gak ten celomete cah cilik nanti kadane lucu. Sing sitok pelo gak iso muni R, sing sitok pelo gak iso muni S, ngoten niku dirungokno dadi lucu ngoten. Iku kan wong mendem pisan niku. Jadi ternyata tarahum sukara wa mahum bisukara. Kamu lihat mereka itu mabuk, tapi sebenarnya mereka tidak mabuk. Bijing tengdino kiamat. Di hari akhir ini banyak orang yang mabuk, tapi sakjane gak mabuk. Mergo arep diarani mabuk kira ngombe. Jarane gak mabuk nyatane ngomong teng colomat persis wong mabuk. Ya arek ndelok sing dimabuki apa lek sing dimabuki cewek ya anggere nek cewek penjurangan. Untuk sing dimabuki karena putus cinta, masya Allah, guling ludes. Mereka tinggal tangisan terus, ambune apek malah. Bon, ya nikulah, ya, wa utawi mengkono. Napa? Wahadi salah satu, utawi iki telu napa? Mulai husnul amal, husnul ahwal, sampai at-tahaqquq bimaqamatil inzal. Tigang proses niki al-madhkuratu kang ditutur iku murattabun saling berkait berurutan apa ba'dha setengah madhkurah ala ba'din ing atase setengah. Dan itu urutnya mesti begitu. Pertama mesti maqamatil inzal dulu ditahaqquqi, diduduki betul, terus nanti tumbuh rasa hal yang tidak digawe-gawe, maka akan tumbuh perbuatan amal yang memenuhi syarat kehambaan. Nek tengene teori Imam Ghazali nggih, wa utawi mengkono-mengkono hadhihi salasah, utawi mengkono-mengkono murattabun ba'duha ala ba'din.
urutan munculnya amal iku maknama pengertiane keterangan yaqulu kang dawuh ilma sapa al Imam Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Imam Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu dawuhipun terus pundi la budda fi kulli maqamin min maqamatil yakin min ilmin wa halin wa amalin. La budda mesti ora kena ora fi kulli maqamin ing dalam saben-saben posisi keimanan min maqamatil yakin saking pira-pira makom keyakinan apa sing mesti min ilmin saking ilmu wa halin lan tingkah wa amalin lan tumindak. Napa mawon wong tobat niku mesti terdiri dari ilmu hal dan amal. Ilmu apa? Ilmu sadar bahwa saya salah. Ilmu sadar bahwa saya hamba diperintah nggak dilakoni, dilarang diterjang. Kesadaran ini lalu muncul ada rasa hal sakit hati, gak penak, tiba wong salah iki gak penak. Nah, ketika muncul hal sakit hati, muncul amal pengen ngilangi gak penake, pengen nebisi kesalahan. Maka yang terjadi adalah getun, maka dia akan menutup kekurangan yang masa lalu. Nah, disitulah terjadi istilah taubatan nasuha. Niku lek contoh taubat. Makom syukur nggih ngoten. Wong iso syukur niku krana siji duwe ilmu. Artinya bukan ilmu informasi ya, ilmu kesadaran. Kesadaran bahwa dia hamba, saya ini hamba. Ino, gembel, asor, asale gak ana saiki dianakno sing anake Allah. Lho, ana kok ora ana tok, karo Allah digerujuk nikmat. Nah, sadar bahwa itu nikmat, sadar bahwa ada pemberi nikmat, sadar bahwa pemberi nikmat itu Allah, sadar segalanya itu masuk dalam kesadaran, tumbuh rasa. Rasa apa? Rasa nikmat sekali, rasa terharu, rasa dihormati Allah, rasa dijunjung Allah, rasa di macam-macam, maka tumbuhlah rasa syukur yang tidak dibuat-buat. Itu namanya amal syukur. Malah sabar, kena musibah. Dia sadar, tahu musibah itu dari Allah. Tahu bahwa musibah itu penuh hikmah. Tahu bahwa musibah itu tidak bisa dihindari karena itu takdir dan qada qadar Allah. Maka muncul rasa sehingga digawe-gawe, maka dia akan mengembalikan persoalan kepada Allah. Sing ana malah matur nuwun. Alhamdulillah Gusti, panjenengan paring musibah, kula namung nyuwun mugi-mugi musibah menika minangka ijole dosa kula. Mugi-mugi musibah menika panjenengan gantos hikmah ingkang langkung sae. Akhirnya pun tumbuh sabar, bertahan. Walaupun bertubi-tubi musibah muncul, dia mege saya malah guyu. Sing wong liya wis bingung mikir, make bingung, bapake bingung, tanggane bingung, Pak Dene bingung. Lha ora apa-apa kok. Yo sabar ngoten iki wis sawan ta mawon. Wong sabar. Nun sawu tasih kirang pinten menit? Nah, tasih wonten sampean kula critani. Kula critani. Sampean nate mireng asmane garwane Rasulullah sing namine Ummi Salamah. Bener ya, garwane Rasulullah menika sing gak tau diwayuh blas niku Siti Khadijah. Bagi banyak Siti Khadijah niku kaya segara. Kanjeng Nabi itu bisa mengekspresikan segala sesuatu, mulai dari rasa kewahyuan, rasa kenabian, rasa kerasulan, rasa kemanusiaan wadah normalnya Rasulullah itu sakit diimbangi oleh Siti Khadijah. Mulane Siti Khadijah nggak pernah diwayai oleh Rasulullah. Tapi Siti Aisyah hanya bisa memenuhi kemanjaannya, kecerdasannya itu bisa terpenuhi oleh Siti Aisyah. Tapi rasa keibuannya jauh dari Siti Khadijah. Maka lalu Rasulullah juga mengambil yang keibuan Siti Hafsah karena rondo serada sepuh. Nah itu ada keibuannya. Buktinya apa? Keibuan Siti Hafsah itu enggak minta digilir, gelem ngalah. Jadi ibu mesti ngalah. Bahwa nanya Nabi, kula niki sing penting dicatat Gusti Allah dados garwan jenengan. Soal jatah gilir kula serahne Aisyah mawon. Nah, ini bukan soal hak macam-macam nafsu loh. Ini soal iman. Maka jauh wahyu yang saiki mbek wahyu Kanjeng Nabi. Di situ ada unsur keimanan, rasa, pendekatan sesama manusia dan enggak ada hak ingin menguasai enggak. Nah, ngoten pun enten Ummi Salamah, benten malih lah Ummi Salamah.
Ngeten Umi Salamah niku. Jadi Umi Salamah niku ceritane ajeng hijrah mawon. Umi Salamah niku asale mlebet Islam wiwit teng Mekah. Umi Salamah garwane namanya Abu Salamah. Umi Salamah kali Abu Salamah kali kabilahe niku dijodhokne antarane Umi Salamah kali Abu Salamah. Sudahlah pokoknya singkatnya cerita antara Umi Salamah dan Abu Salamah itu menjadi cinta yang betul-betul cinta yang sudah tidak ada keinginan macam-macam. Sampai kata Umi Salamah, sak dunya iki ora nek sing cocok karo aku kejaba Abu Salamah. Begitu pula Abu Salamah, sak dunya iki ora nek sing cocok karo aku kejaba Umi Salamah. Sampai suatu ketika si Abu Salamah ini ikut hijrah. Tapi si Umi Salamah karena masih digandoli oleh keluarganya, maka tidak bisa ikut hijrah. Terjadilah sakit luar biasa. Sampai Umi Salamah itu pokoknya pisah karo Abu Salamah sampai loro nemen, keluarganya bingung. Nah, akhirnya terpaksa dengan kata singkat Umi Salamah bisa hijrah. Begitu pula ketika sudah sampai di Madinah, kedua-duanya juga hidup tentrem di Madinah, padahal hartanya ditinggal di Mekah semua. Jadi teman-teman Madinah sampai suatu saat ceritanya dawa mungkin lek kula jualan istak waktu ini gak tutup. Timbang pedot-pedot bersambung alung ditutup nih mau. Pun juga ngeriku sampai terjadilah perang Uhud. Nah, perang Uhud. Ketika terjadi perang Uhud si Abu Salamah karena sahabat setianya Rasulullah dia ikut daftar menjadi prajuritnya Rasulullah masuk ke perang Uhud. Nah, kena musibah Abu Salamah, terkena panah di pahanya. Nah, panah itu tidak sampai mematikan, tapi sampai selesai perang kondur di dalam. Nah, ternyata terjadilah penyakit di dalam dagingnya. Lahirnya sudah sembuh, sudah kering, tapi jerun ini ternyata masih membawa racun. Sehingga pelan-pelan Abu Salamah itu sakitnya nggak sembuh, itu semakin lama semakin parah, dan terjadilah sampai Abu Salamah meninggal. Ketika Abu Salamah meninggal, di dalam kitab tarikh disebutkan pertama kali orang yang hijrah ke Madinah sing dadi rondo kuya Umi Salamah. Sampai jadi cara saya itu berita umum ketika itu di masjid. Kalau di masjid Rasulullah kabeh do rasa-rasa mesakne ya Umi Salamah saiki rondo lah anake akeh iku piye lek nganu macam-macam. Akhirnya tergeraklah sahabat Abu Bakar As-Siddiq untuk ngelamar siapa? Umi Salamah. Nah, sebelum dilamar Abu Bakar As-Siddiq itu si Umi Salamah begini. Abu Salamah pasrah ketika mau meninggal pamitan Dek Umi Salamah, aku wasiat iki cekelono tenan. Aku kalau wis mati aja pisan-pisan mbok tangisi. Musibah iki biasa. Aku arep ngriwayatno hadis sangka Rasulullah. Riwayatno hadis sangka Rasulullah sing nyangkut soal musibah. Dadi engko aku lek wis mati, kuwi aja pisan-pisan nangis dan muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un terus ndonga ngene. Ya Allah, kula tampi musibah menika lan kula nyuwun kanthi kula nampi musibah, kula nyuwun supados panjenengan gantos ingkang langkung sae. Nah, akhirnya saya itu Umi Salamah ini ajeng donga niku mboten mentala. Muni innalillahi diwaca, muni nampi musibah diwaca, tapi bangsa tok kata-kata nyuwun gantos ingkang langkung sae, mboten kewetu. Karena menurut hitungan Umi Salamah, orang terbaik di dunia adalah Abu Salamah. Tapi karena kuwi sing njaluk ya orang dicintai juga, dilakukan juga doa itu. Dan kepeksa dengan kata-kata gantilah dengan yang lebih baik. Singkat cerita, akhirnya dilamar Abu Bakar, gak ditompo. Dilamar Umar, gak ditompo. Ternyata akhirnya dilamar Rasulullah. Dan sing lamar Rasulullah pengen mentolo nolak. Gitu. Nah, disitulah ceritanya akhirnya Umi Salamah sadar apa yang diwasiatkan suaminya itu, bahwa Rasulullah mengatakan sapa wonge nampa musibah kok sabar, bahkan dia yakin akan diganti Allah yang lebih baik dengan doa yang tulus, maka Allah akan
mengganti musibah itu dengan lebih baik. Loh, ngoten niku lek mboten tinggal moni, gak disadari, ya kena musibah nek emek miso. Ah, kurang ajar ngoten, tapi lek mboten nggih mboten. Nggih. Monggo kula panjenengan sedaya sami berusaha belajar menghayati posisi kula panjenengan kanthi mekaten saged ngenampi napa mawon saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.